Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Selasa Kliwon 28 April 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer pangon utama. Para adi yuswa, ing tata gesang kita pangen saben wanci enjang ngedalaken raja kayanipun saking kandhang tumuju ing ora-ora supados saged nedha suket nalika srengenge sampun angslup ing wanci sonten. Para pangen sami ngiring raja kayanipun wangsul tumuju wonten ing kandhang. Nabi Yeskiel ngemutaken bilih pangenipun bangsa Israel wekdal semanten namung ngengen awake dhewe. Pangonipun bangsa Israel boten migatosaken para mindo ingkang dipun engen. Ewa semanten para pangon sami ngunjuk susu lan ngagem sandangan saking wulu mindo ingkang dipun engen. Malah kepara pangonipun bangsa Israel boten mitulungi nalika mindo-mindo ingkang dipun engen kamangsa dening asu ajak. Milanipun Gusti dawuh lumantar Nabi Yeskiel ing Yeskiel 3:1 ayat 21. Mulane ingsun bakal nulungi wedhus-wedhus ingsun supaya aja dadi memangsan maneh. Tuwin ingsun bakal dadi hakim ana ing antarane wedhus-wedhus. Para adi yuswa, minangka mendo kagunganipun Gusti, kita tansah caos syukur bilih kita kagungan pangen ingkang saestu migatosaken dhateng para mindanipun. Gusti tansah paring kacekapan dhateng kita para mindanipun. Mekaten ugi minangka mindanipun Gusti, kita saya tepang swantenipun pangen kita inggih punika Gusti Yesus. Pramila ing satengahing ora-ora pagesangan punika swawi kita ngestokaken sabdanipun Gusti kangge kabetaning gesang kita kanthi suka bingah. Nalika wajinipun sang pangen nimbali kita mireng swantenipun, teman kita saged ngempal ing saklebeting kratoning Allah kanthi ayem. Mila sumangga kita tansah caket raket kalian pangen utami kita Gusti Yesus Kristus. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula caket raket kalian pangen kawula Gusti Yesus Kristus. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah ing pundiya para adi yuswa dalasan anak putu kawula tansah rinimatan binerkahan dening paduka. Mirunggan kawula pasrahaken lare astama kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo GKJ Plengkung ing dinten punika sabun lumebet ing griya sakit sak perlu nampeni operasi ingkang kaping 3 gegayutan kalian jantung. Kawula pitados paduka badhe ngagem operasi menika matemah astama kusala inggal nampi wetahing kesarasan. Paduka agem para dokter, paduka agem pandonga lan menapa kemawon amri astama kusala punika inggal nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Wardoyo GKJ Pugeran ingkang wedal sak mangke nembe nandhang gerah. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kekiyatan matemah operasi ingkang katindakaken menika dadosaken Ibu Wardoyo punika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Bapak Wiharto Semah saking Diaken Purwanti SA GKJ Magelang wilayah Sekawan. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kekiyatan matemah Bapak Wiharto menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sragen ingkang wedal samangke nembe nandhang sakit, Ibu Sumartini
lan Ananda Gisele. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit, kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, kawula ugi pasrahaken Ibu Bintarsi lan Ibu Sudiono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Wahyu, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi, GKJ Wedi. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Yemima Armuyanti ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken
sedek kawula ingkang kajeng gondang winangun Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ingkang kajeng ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.